Kasihan gue Indonesia, gara-gara aku gak keluargamu kontol lah bahasa. Legenda Jawir. Tembus pantang kem kontol lah suwe. Sebut gawok lo nanti. Nanti asu kontol gawok. Asu bajingan tak warga mati nanti asu Arab kontol. Ini figa banget anjing. Figa anjing. Konco kentele. Mas Figa iku masal ya. Ini konco. Koncoku koyo iki ini. Koncoku cangkeme. Cocote koyo koyo iki. Kayak gini.